Diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Ora tekan jero. Iki edan. Bokong kok dicubles ora? Ora tekan jero. Piye Yai? Diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggape kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yai kok ora entuk yayimu dhewe wong piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Yaine ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Lho Pak Cilaka, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora? Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene? Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja bebesa. Lai-tai men ora keju awake. Iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Aku dudu Petruk lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah ora kangge. Menapa Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Ya syukur si Adi ento iso misah ora kangge. Menapa Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ya syukur si Adi ento iso misah ora kangge. Menapa Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Ora sang ngapusi karo aku. Petruk wae dudu. Turu senjata cakra taman. Ya Petruk. Aja mbok pisah. Menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare? Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja bebesa. Lai-tai men ora keju awake. Iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Pabukaning warana karlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud Nata Mandura miwah Raden Werkudara.
Kok kleru? Tro, Nun. Gong, Nun. Waduh, lekku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewani Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisor niki, Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Tru. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep medhi ngono kowe. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Sudet. Aku dereng mlendrong. Apa nek Sudet kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ala mlendrong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa ae, Tru. Ora wis angel diganti wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina ming kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis aja tuwah-wahi, aja tuwah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeng wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadure Baladewa kakakku slamet Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek panguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki ning kene.
pokoke kudu tata-tata. Iya. Neng kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Neng nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Kong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Darantasena kaya iki men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Ngacing nyuwara gedhe ora bali-bali. Lho, iki anang arep Baladewa karepe piye? Maning jajalan iblis sangat. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nantang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Maitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Wes, ora sandadaku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekaning pati. Wah, kelakon mati dening aku. Ha, mati dening iblis lalat menungso. Tatane kowe. Bajigur konangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sandra Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumiteran ing asta kang miteran ing asta Setyaki wonten ing balan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun Kakang nyumpena
yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli siadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi, wonten timbalan. Iki wis tekan tapal wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta, kasinggihan. Lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa, Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara. Kae iki lelakon apa Setyaki? Mboten putih. Menapa kae sawangen? Satunggiling lampaning edapi-dapi. Kok Prabu piye? Kok Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang lampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Kok Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Kon menapa kok gumujeng. Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro iya. Petro iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu Gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Wah, Setyaki aja bisa kemarin.
Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnani romarang diabanon cinawi Kresna wonten dawuh aja mbok pisah menungso ra tataran wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa ngembari marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos kok Prabu sare wah ora iso sare kula aturi sare wah Kresna aja mbok pisah Werkudara ku tak idake sirahe Kresmin Kresna aja mbok pisah Lai-tai men ora keju awake iya Werkudara sabar ya Yayi iya mendem kok ora Prabu aturi sabar ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan aku sing dikembari Kresna aja percaya kuwi Petra kuwi inggih kula ngertos sampun to sampun duka kados mekaten aku dudu Petra lho Kresna inggih Setyaki wonten dawuh ora ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka nggih menapa Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe Setyaki iki ya aneh-aneh ora kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata Cakra ora. Wow. Kon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya, Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ni. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, makire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lararipun kados pundi? Lho, kok sira? Si Adi lagi wae nemras kok Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok Prabu Ndarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa pustaka Jamus Klimasada iki mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Klimasada ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara?
piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pun Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulinan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka James Purwodana dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure. Kowe lah nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe wong piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Wong anturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Lho lah cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingone. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyung kene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ra iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip.
Nek ditutupi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadeki kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, cah edan.